Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngomong segenah kok malah Biar ceritanya anak wong ayu tak ajak kencan. kok iso kaya ngono piye, Ji? Wah. Kok tidak berarti ya? Oh. Iya. Teko omah rene. Wong keban rempok. Lho piye lho? Lho, masuk lah kono. Ora lep kok sok. Ora apa-apa guyon kok. Kae belum ora. Nak njaluk ki bengi aja. Nah, ya kuwi lho. Ingeti wong iki lho. Nah, kuwi lho. Nah. Nak bengi kan. Bengi jam piro? Jame wong turu. Jawe foto. Malah ya bengi ta turune kok. Wes nomor HP-ne keren kok ya. Iya. Wong kok nesik edan gumun. Ora kuwi lho sok. Ya tenan to. Menane ndi kok bengi ngono lho. Wong kok iso kaya ngono. Wong kok iso kaya Karo bleseng sedan to. Piye? Sepuluh coklat semut. Nah, ya kuwi lho. Bautan kok. Akeh duwite. Nah, ya kuwi lho, Win. Ora. Sing adem ya nang ya. Malah akeh duwit. Mulane tondang rabi pikiran ben gak mbrangsang. Ngerti ngejak dolan. Lah paling kok ngejak paling mbok sojak ning kali lho. Nah, ya kuwi lho. Ora. Yo. Iya to kan kali beli apa to Tik? Lah nek ndi kok kali ngono ke opo? Ya, Poro. Tak tekoni ngono ke sudah. Aku nek kene kali ya, ngeke golek ngono. Sego gaplek. Golek luwak. Enak kulo tekan. Pakai kulo. Nek kok biyo. Kok bunyi jane wong. Dia semayanan. Kipin berat kipin san. Ketoke rada Wes ngombe. Wah, awake langsung ngepek. Mbak Ti arep tak oleh nikah wingi lho jane. Lah, mungkin mandek koyo gambut. Karo nikah apa piye? Iya to. Nyampo. Menak karo kowe lho. Iki paling Piye to? pas ngombe. Nah, ya kuwi lho. Aku gak ngombe ku banyu ku lho. Tak kok warunge kuwi ngombe apa? Nek karo nikah kan penak to Mbak Ti, anake wis loro karek ngopeni. Bulan Kok Cik Cik Nom. Menak wong Cik kuat. Cik kuat. Karek ngomong ya berarti. Iya. menak bojone wong. Bojone wong wis tuweke. Ya, Apa-apa malah menak kok. Otot. kotot iki lho. Kono malah menak kok. Ya kuwi tapi butuh wong biasane. Wong Kevin ngajak dolan Mbak Ti to piye to Kevin? Ngajak dolan Mbak Ti. Penak ikawi cara motor cek vario pin. Lho. menak batik. Ikawi cara nek dalan grotalan yo jek iso, ning bebetan yo jek iso. Kadang menak batik. Goyange cek iso. Nah, ya kuwi lho goyange jek iso. Aduh, malah mumet bisa. Kita batik Mas. Malah mumet Kevin malah wis tambah stres iku. Nah, kuwi lho. Ya ngene iki gak iso turu to Tik. Ngenteni kowe nggo semayanane jam piro ngono lho. Lah ora dhewe aneh kok garai kok Jadi nomore wangel Tik. Lali ya nomor. lali kok. Nomornya lali. Wis dadi ulah wis karo Mbak Ti ben diomongne ika wingke lho malah penak. Mereka ya. Nomormu lho. 8. Iki wani mungkin nak bar ngombe. Nah, kuwi lho jajal nek gak wani ora. Iki kan bar gone sotek to. Yo. Nangkruk to juga sudikan jualan ngono lho. Diabu kuwi ya cangkeme kok. Kada ora ngombe kok. Kok iso kaya ngono. Kok iso kaya ngono aku saripe. Nyangkem nang Yo, Piye, Tik? yo. kok bunyi. Nah, aku lho, ndak tok nek bengi kok. to Tik kok sok. Ki lho. Ya jam 1. Jam 1 pas wingko. Malah kok gepuki wong nang do ngarono kok sok ngawur. Kok Nek kok jam itu ya. kok iso kaya ngono. Kok iso kaya ngono Arifin. Tambah nemen. Ya nek pengen moron Mbak Ti nek tuku kembang. Kok wong arep nganu kok ora ning usahane blas. Nek tuku kembang. Ya ning omah. Piye kok? Lah aku lho nek wani moro kok. Ora ya jam pro. Iya. Aku tak dian. Kampar lo. Kevin. Ya. Piye Kevin? Iya. Piye? Mbak Ti menurutmu? Berarti saya bingung. Heh? Sik, Pak. Kena ngomong ya. Iya, apa? Menurutmu piye? Wong
Mbak Ti saya gelem. Tenan pora. Tenan kadane jenenge wani piro ngosel gampang kok malah ngejak ning kali. Iki to Mbak Ti. Kowe karek golek nomor WA-ne, Gus. Karek nomor WA-ne tok. Lah wit Kita dikek nomor WA tapi Mbak Ti gak nggo. lah Mbak Ti gak apa jere wis diomongi Mbak Ti wis tuwek gak iso goyang. Malah Sing- Heh? seret iki kok. Malah Jangane malah enak. Sing ngebokno guyang. Ya iso ngebor. Mbak Ti jere wis kotrot kuwi lho gak krungu to nyok kowe. Krungu kotot malah enak we Mbak Ti iki ngene kotote Mbak Ti seneng. Seneng apa? Seneng. Guyon. Guyon. Dia nyari seneng ngejak. Oh, sok. Mbak Ti kan muni kotot to. Kotrot. Malah enak Mbak Ti kuwi kotot. Seneng iki gak enak. Gak seneng kowe karo sing nonong. Lipane cek pilek. Kipin senengane sing tuwek-tuwek. Karena lebih menantang nyok ya. Makin anak. Tapi Mbak Ti paling bro langsung tak parani. Berarti Mbak Ti dia rasa Karo sapa? renyong. Lah Ika ngejane yo sip lho, anake loro Ika. Enak Mbak Ti. Nyangpo kok karo Ika kok gak srek-srekmu kok malah Mbak Ti padahal kan wis dibojo. Ngene ibarat ya, Ika ki tok wong golek-golek sing piye ngono to. Golek sing piye? Maksudnya wong golek wong sugih. Ya. Apa Mbak Ti ka apa enake? Wis diomongi Mbak Ti nek rono kon bengi. Ini jangan siji sap. Siji. Jadi Mas aku ada parah dipin jam Aku sing ngamar. jelas bujine gue berak dongko to kene kok. Kowe kadang orang Mbak Ti mbak sing bukane bojone. Lah yo beli apa? Ya cok, berak bongko to. Mbak Ti kan wis omong, aku wis tuwek pin gak iso goyang. Tengok tak waris goyang Mbak Ti. Sapa? Mbak Ti to. Piye jajal contoh? Contoh jajal goyanganmu lho kaya apa ya Jal? Ngene Bu. Iso kaya ngono. Tok iki Mbak Ti to tak waris goyang. Duh. Mujiono olah dikarat karo Mujiono to. Masuk ngarat iki piye maksudmu lho? Ujek kita iki padha dirasa karo ikan. Ya ora Jek. Masa srek ngene iki Jek? Ora. Gak ono nyok. Maksudmu kayak gini ke piye maksudmu? Yo, Yo, cerita Mbak Ti arep goyang mengke lho. Adane diplok tak kecil kok. Apa? Dengan Mbak Ti ki lho, kon moro jam 1 bengi ya. Jam 1 jam 1 kon moro. Wis wani to, Jek. Wis enek bocoran, Jek. Mbak Ti ngomong wani piro? Lho, kok masalah wani turun kok gampang, disut. Jek jere iki pindah kerja ning Jepang kok, Jek. Kowe percaya gak, Jek? Iya. Jepang. Golek opo? Kowe gak ora kowe gene kowe kerja go Jepang. Lah rambutnya jalan Jepang, Bos. Lagi dikaro Piye piye? Mbak Ti kan Jepang. Kok iso malah tergila-gila karo Mbak Ti iki piye to, Jek? Seger Mbak Ti. Jadi sing go ngerti Mbak Ti kuwi tunggalane sapa sih? Mbak Erna. Tunggalane Mbak Erna. Mbak Ti wonge seneng humor cah, mulane Kipin ngomong wani piro lho karo Kipin malah bingung, malah bujruk. Masih tak parah. Hah? Iki kangane. Kangane. Nanti Mbak Kipin lagi gandrung cah. Kakato. Kipin hari ini lagi gandrung karo Mbak Ti ceritane. Iki toblok lo kali. Lagi kasmaran. Nah, Mbak Ti tak Ya Ren? enggak enak kok. Hah? Menak kok. Mbak Ti paling saiki wis usiane hampir 50 nyok 48 ta ya. Mbak Ti 48. 48 Ya 48 ya. Loh, aku yang banding lho. kowe piro saiki? Apa siji? Oh, 41 munyuk wis 41 cah. Usianya sekarang wis arep lansia ya nyok ya. Tibake wis tuwek nyok ya. Wah, modal aku budak Mbak Ti wis Tapi duwe rencana rabi ya, Pak. Apa kuwi? mantap to. Kipin duwe rencana nikah. Dah. Alhamdulillah. Kalau batore padha di anak ya. Wis di anak kabeh. Jangan tutup pacarane. Ada vlog pagi hari ini tak tutup tak akhiri bos ya. Terima kasih teman-teman yang sudah menonton, Ya wes, terima kasih teman-teman. yang sudah menonton Nonton vlog channel apa ki? Sampai Kenang Orjo. Ki apa channelmu ki lho? Cah Kopla. Cah Kopla, jangan lupa video ini di like, komen, dan subscribe. Iklannya sudah di skip ya teman-teman. Terima kasih yang sudah mendukung selama ini. Sehat-sehat buat semuanya. Tutup.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Dadah.